Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Mengaji kitab Bulughul Maram Babul Haidi, bab haid, pada Shahifah 28 nomor hadis 149. Pada kitab syarahnya adalah juz 1 pada nomor hadis 149. Pada kitab Ibanatul Ahkam juz 1 nomor hadis pada kitab syarah adalah 116. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyata, ruya diriwayatake apa hadis an Aisyata saking Aisyah radhiyallahu anha. Radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anha maring Aisyah. Ana Fatimah binta Abi Khubaisin, sak temene Fatimah binti Abi Khubais. Kanat iku ana sapa Fatimah binti Abi Khubaisin tustahadu, iku ngetokake khaid sapa Fatimah. Tustahadu iku ngetokake khaid sapa Fatimah. Faqala mangko njeneng ngucap utawa matur laha maring laha Rasulullah, laha maring faqala mangko ngendika laha maring Fatimah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna damal haidi, sak temene geteh haid iku damun iku geteh aswadun kang ireng, yu'rafu kang diwerohi apa damun aswadun. Faida kana dzalika, faida kana mongko nalikane ana apa dzalika apa mengkono damun aswadun, fa amsiki mongko ngekro sira, amsika amsiku amsiki amsika amsikna. Amsiki itu domir napa? Fi'il amar domir anti yang dimaksud adalah Aisyah. Amsiki, amsik, amsika. Nah, amsik domir anta, amsika antuma, amsiku antum, amsiki anti, amsika antuma, amsikna antunna. Perubahan fi'il amar pada fi'il amar adalah ada 6. Anta, antuma, antum, anti, antuma, antun. Nah, niki amsiki saking fi'il madhi amsaka, fi'il madhi ini amsaka. Fa amsiki mongko ngekero sira Aisyah, sira Fatimah. Soale sing diperintah iki Fatimah. Anis sholati saking sholat ira, anis sholati saking sholat ira. Fa in kana mongko lamun ana apa al akharu apa geteh kang weneh, apa al akharu apa geteh kang weneh, fatawadhi mongko tawadhu sira, fatawadhi mongko wudu sira, wa sholli lan salata sira Fatimah sami. Rawang riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud, wa Nasa'i lan Imam Nasa'i, wa sahahalan milang sahih ing hadis sapa Ibnu Hibban sapa Imam Ibnu Hibban, wal Hakim lan Imam Hakim, wastangkara lan milang mungkar ing hadis sapa Abu Hatimin sapa Imam Abu Hatim, artinya adalah bab haid, satu hadis yang diriwayatkan dari Aisyah bahwasanya Fatimah itu berarti apa itu? Fatimah binti Abi Khubais. Fatimah itu adalah orang yang mengeluarkan darah haid. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada Fatimah, putrinya Fatimah, sesungguhnya darah haid itu adalah darah yang hitam yang sudah dikenal darahnya adalah hitam,
Maka apabila kamu mengeluarkan darah haid Fatimah, maka cegahlah kamu tidak usah melaksanakan sholat. Apabila setelah itu kemudian mengeluarkan darah yang lain, yaitu darah yang tidak hitam, bukan darah haid, maka kemudian wudulah dan kamu melaksanakan sholat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Imam Nasai dan disahihkan oleh Imam Ibnu Hibban dan Imam Hakim. Dan hadis ini adalah hadis yang dianggap ingkar oleh Imam Abu Hatim. Berikutan fikul hadis, pemahaman hadis al-farqu baina damil haidi wa damil istikhadati fil makhraji wal muhkami wa sifati. Ada perbedaan di antara darah haid dan darah istikhadah di dalam keluarnya dan dalam hukumnya dan dalam sifatnya. Yajibu alal haidi tarkus sholati. Ketika seorang perempuan mengeluarkan darah haid, maka wajib meninggalkan sholat. Artinya tidak boleh sholat karena karena mengeluarkan darah haid. Radul mustahadati ila tamyizi waqad tamassaka biadal hadisi Malikun wa Syafi'iyu. Menurut Imam Syafi'i dan Imam Malik bahwasanya apabila seseorang mengeluarkan darah haid maka tidak boleh hadis ini menunjukkan tidak boleh melaksanakan ibadah sholat. Niku hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idza aqbalti al haidatu fa idza aqbalat al haidatu fada'i sholata wa idza adbarat faksili anki ad-dama wa sholli. Jadi apabila seorang perempuan itu sudah mampet atau sudah tidak mengeluarkan darah haid, apabila seseorang perempuan itu deras mengeluarkan darah haid, maka tinggalkanlah sholat. Tidak boleh melakukan sholat karena posisi masih mengeluarkan darah haid. Wa idza adbarat faksili, apabila memang sudah darahnya tidak keluar, kemudian maka mandilah kamu untuk dan kemudian sholatlah kamu untuk melaksanakan sholat. Maka di sini seorang perempuan di mana mengeluarkan darah haid, maka secara syar'i tidak boleh melaksanakan ibadah, termasuk ibadah sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 150 fi hadis Asma binti Umaisin lan ing dalam hadis Asma binti Umais inda Abi Dawud ing dalam ngarsane Imam Abu Dawud wal tajlis fi mirkanin wal tajlis lan becik lungguh sapa wadon wal tajlis lan becik lungguh sapa wadon fi mirkanin ing dalam wadah banyu. Faida ro'at mongko nalikane weruh sapa wadon sufrotan ing kuning fauqal ma'i ing dalem dure banyu, fal yaghtasil mongko becik adusa sapa wadon lidzuhri maring sholat duhur wal asri lan sholat asar. Ganjena lidzuhri apa lidzuhri? Lidzuhri. Lidzuhri maring sholat duhur wal asri sholat asar ghuslan kelawan atus wahidan kang siji wa taqtasilu lan atus sapa wadon alil maghribi karana sholat maghrib wal isya'i lan sholat isra ghuslan kelawan adus wahidan kang siji wa taqtasilu lan adus sapa wadonil fajri karana sholat subuh ghuslan kelawan adus wahidan kang siji
wa tatawaddo ulan wudu sapa wadon fima bainahuma fima ing dalam perkara bainahuma ing dalam antarane salat loro fima ing dalam perkara bainahuma ing dalam antarane salat loro. Bismillahirrahmanirrahim. An Hamnah binti Jahsin lan saking Hamnah binti Jahsin kala ngendika sapa Hamnah binti Jahsin kuntu ana sapa ingsun ustahadu iku ngetokake khet sapa ingsun sinten iki ingsun Hamnah haidatan kelawan khet kasiratan kang akeh sadidatan kang banget kang deres sadidatan kang banget atau kang deres fa'ata itu mongko rawuh sapa ingsun annabi ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ustafati hale ampre fatwa sapa ingsun ustafti hale ampre fatwa sapa ingsun hi ing Kanjeng Nabi faqala mongko njur ngendika sapa Kanjeng Nabi inna ma hiya raqdatun minasyaitani inna ma hiya angin pasti utawi geteh kang banter haidatun kasiratun sadidatun raqdatun iku pengridu raqdatun iku pengridu minasyaitani sangka setan fatahayyadi mongko ngetokake khet fatahayyadi mongko ngetokake khet sapa sira wadon sitata ayyamin ing dalam 6 pira-pira dina au sab'ata ayyamin utawa 7 pira-pira dina sumagata sili mongko kari adusa sira wadon iki berarti dhamire anti Hamnah binti Jahsin faidas tang qoti mongko nalikane suci sapa sira wadon fasolli mongko njur salat sira wadon arba'an wa isyirina ing dalam 24 dina arba'an ing dalam 24 lan 20 sekawan likur dinten au salasan utawa 3 wa isyirina lan kali dosa berarti 23 wasumi lan poso sira wadon wasolli lan salat sira wadon iki ngendikane Kanjeng Nabi dumateng Hamnah bin Jahsin. Jadi Hamnah bin Jahsin iku niki tiyange iku ngetokake khet sing banget bantere ya ngetokake sing banget banter njur terus akeh ketewu akeh medale kuwatah njur terus sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam njaluk fatwa njaluk petunjuk karo Kanjeng Nabi. Njur Kanjeng Nabi ngendika getehmu iku lho sing metu banget akahe iku termasuk penggridune seton. Nek sira hakikate geteh iku geteh sing metu sing jumlahe selama 6 dina utawa 7 dina. Nek wis 6 dina utawa 7 dina kemudian adusa sira Hamnah bin Jahsin. Wis bar ngono berarti suci adus terus nek pun resik bebersih mongko njo terus adus mandi besar jur salat selama 24 hari atau 23 hari jur poso lan salat sira wadon yaitu Hamnah bin Jahsin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna dzalika yujzi'uki fa inna dzalika mongko sak temene mengkono sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin iku yujzi'u iku nyukupi apa dalika iki ing sira wadon wa kadzalika kaya melan kaya mengkono madzkur berarti sing ditutur fa'ali mongko agawe sira wadon kula syarin ing dalam saben-saben sewulan mikama takhidu kaya oleh khet sapa anisau sapa pira-pira wadon wa in kawiti mongko lamun kuat sapa sira wadon
ala antu akhiri ing atase yen to ngakhirake sira wadon adzuhra ing atase yen to ngakhirake sira wadon adzuhra ing salat zuhur wa tuajili lan agi-agi sira wadon al asra ing salat asar. Berarti nek pun 6 7 hari wis iso mampet berarti itu termasuk darah haid pun rampung. Terus begitu selanjutnya yang menjadi aturan bagi seorang perempuan, karena ini adalah memang sunnah dari Allah, setiap bulan selalu mengeluarkan darah yang secara perkiraannya umumnya adalah 6 atau 7 hari. Kalau sudah selesai darahnya sudah mampet, maka jangan terus kon nglampahi salat ten mriku. Di saat umpama mampete dhuwur, berarti waktu dhuwur iku berarti mandi besar, mandi suci, terus melaksanakan sholat dhuwur. Begitu seterusnya, karena sudah posisinya sudah suci, berarti sholat asar, maghrib lan saterusé. Summa tagatasili mongko kari-kari adu sira wadon khina tatuhurina ing dalam semangsane suci sira wadon wa tusolli lan salat sira wadon al-dhuhra. Nah niku wa tusolli lan salat sira wadon al-dhuhra ing salat dhuhur wal asra lan salat asar jami'an kelawan kabeh. Sumatu akhirina al-maghriba mongko kari-kari ngakhirake sira wadon al-maghriba ing salat maghrib. Wa tuajilina lan aki-aki sira wadon al-isya ing salat isya. Masumata katasilina mongko kari-kari adu sira wadon wa tasma'ina lan ngumpulake sira wadon bena salataini ing dalem antarane salat kalih. Faf'ali mongko nglakonana sira wadon wadaqtasilina lan adu sira wadon ma'asubhi sertane salat subuh wa tusallina lan salat sira wadon ing salat subuh. Nah nanti nek pun mampete niku di saat waktu sholat isya, berarti sholat itu isya itu juga waktu sholat isya, berarti mandi besar kemudian melaksanakan sholat isya. Nek mampete ten mriku adalah di saat waktu asar, berarti saat waktu asar berarti nawas siram mandi besar, mandi suci, berarti melaksanakan sholat asar. Begitu seterusnya. Qala wa huwa ajabul amrani ilayya. Kala ngendika sapa rawi wa huwa ajabul amroni ilayya wa huwa utawi barang kang ditakokake temriko astaftihi wa huwa utawi barang kang ditakokake utawa astaftihi faqala innama ya raqdatun saakhiripun iku ajabul amraini iku gumun-gumune perkara loro ilayya maring ingsun rawa sambung riwayatake ing hadis sopal khamsatu imam gangsal ilan Nasai ya kejaba Imam Nasai. Berarti Imam gangsal itu berarti Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad, kecuali Imam Nasai. Di sini diriwayatkan hadis ini diriwayatkan oleh Imam 5. Imam Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad, kecuali Imam Nasai. Wasakhakalan milang sahihun hadis sapa Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi. Hadis ini dianggap sebagai hadis yang sahih oleh Imam Tirmidzi. Wa hasanalan milang hadis hasan hu ing hadis sapa Al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Imam Bukhari mengatakan bahwa hadis ini adalah hadis yang hasan. Jadi kesimpulannya dari hadis nomor 151, jika seorang perempuan itu adalah mengeluarkan darah haid, maka kalau sudah 6 hari atau 7 hari sudah mampet atau sudah tidak mengeluarkan darah haid, maka harus kemudian mandi besar, mandi suci, kemudian melaksanakan sholat di saat waktu itu.
waktu itu ketika dia suci, di saat suci duhur berarti ya kudune sirame duhur, nggih sucine duhur berarti melaksanakan sholat duhur. Begitu seterusnya di saat suci waktu asar berarti waktu itu berarti mandi suci di saat waktu asar melaksanakan sholat asar dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah radhiyallahu anha wa ruwiya lan diurataken apa hadis an Aisyah sang Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anha maring Aisyah ana Ummah Habibah binta Jaksin sak temene Ummi Habibah bin Jaksin iku sakat iku wadul sapa Ummi Habibah bin Jaksin ila Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam adama ing geteh faqala faqala mongko njur ngendika sapa Kanjeng Nabi tenguk-tenguk sira umkusna sami niki fi'il amar domir anti kalih amsik amsika amsiku amsiki amsika amsikna sami nek wau hadis wau amsiki wau hadise sing diperintah domir anti yaiku Fatimah. Nek niki nggih hadis nomor 149 niku lho niku berarti domir anti berarti Fatimah. Tenem mriki umkusi domir anti fil amar domir anti sing dimaksud anti yaiku domir domir mukhatabah mufradah muannasah mukhatabah wadon setunggal sing diajak bicara yaiku Ummi Habibah binti Jaksin. Umkusi tengu-tengu sira Ummi Habibah binti Jaksin qadrama kelawan kirane perkara kanat kang ana sapa wadon iku tahabisuki iku tabisu iku ngekerki ing sira wadon apa khaidatuki apa khat sira wadon apa khaidatuki apa khat sira wadon summa tasili mangko kari-kari adusa sira wadon Fakanat mongkonjur ana sapa Ummi Habibah binti Jaksin iku taktasilu iku siram sapa Ummi Habibah likuli sholatin maring saben-saben salat rawa sampun ngriwayatake hadis sapa Muslimun sapa Imam Muslim. Artinya adalah hadis yang sumbernya dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Ummi Habibah binti Jaksin itu adalah mengadu atau wadul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang darah yang ia keluarkan dari Ummi Habibah binti Jaksin. Kemudian Rasulullah kemudian berkata atau bersabda, "Hai Ummi Habibah binti Jaksin, kamu diam saja. Kira-kira di mana kamu itu khat kamu itu sudah tidak mengeluarkan khat. Khat kamu itu sudah terbendung atau tidak mengeluarkan khat. Apabila kamu Ummi Habibah sudah terbendung atau tidak mengeluarkan darah haid, kemudian mandilah untuk mandi besar, mandi suci. Kemudian kamu Ummi Habibah itu mandi setiap sholat. Ini kesunatan mandi setiap sholat. Tapi kalau mandinya mandi yang pertama adalah mandi untuk bersuci karena sudah selesai mengeluarkan darah haid. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi riwayatin lil Bukhari wa fi riwayatin iku tetep dalam siji riwayat lil Bukhari maring Imam Bukhari wa tawaddu'i utawa wonten lafal wa tawaddu'i lan wudu sira wadon likuli sholatin maring saben-saben salat wa hiya li Abi Dawud wa hiya utawi riwayat lil Bukhari riwayatin lil Bukhari iku li Abu Dawud iku milik Imam Abi Dawud wa ghairihi lan liyane Abi Dawud min wajhin sangking arah akhara kang meneh dari sebuah riwayat miliknya Imam Bukhari dan ini juga diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan imam yang lain dari arah atau dari tujuan lain. Di situ di riwayatnya Imam Abu Bukhari ada hadis atau lafal hadis yang berupa wa tawaddu'i likulli sholatin
wa tawadhi, dan wudulah kamu untuk setiap sholat. Jadi kalau sholat yang kedua apa itu sholat wudu untuk apa itu wa tawadhu likulli sholatin. Berarti berarti ini menunjukkan kalau mau melaksanakan sholat itu adalah kalau memang wudunya yang pertama itu belum batal, itu masih kesunatan kita tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Umpami mboten wudu, nggih mboten napa-napa. Umpami wudu langkung saya angsal kesunatan. Contoh umpami jenengan salat maghrib, neta wudune dereng batal, nyandak wekdal salat isya. Apakah boleh Pak wudu lagi padahal belum batal? Kalau memang posisinya belum batal, tidak wudhu pun tidak apa-apa. Kalau sudah sah karena memang posisinya wudhunya belum batal. Kalau memang belum batal wudhu lagi, itu malah lebih baik, kesunatan. Tajdidul wudhu namanya, memperbarui wudhu kembali, itu adalah sifatnya adalah sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ummi Atiyah wa ruwiya lan diriwayatake apa hadis an Ummi Atiyah sangi Ummi Atiyah radhiyallahu anha. Qala radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anha maring Ummi Atiyah. Qalat ngendika sapa Ummi Atiyah, kunna la na'uddu al-qudrata wa sufrata ba'da tuhri syai'an. Kunna ana sapa ingsun iku la na'uddu iku ora milang-milang sapa ingsun al-qudrata ing geteh kang butek. Al-qudrata ing geteh kang butek. Wasufrata lan geteh kang kuning. Wasufrata lan geteh kang kuning. Ba'da tuhri ing dalam sabadane suci, sayan kelawan babar pisan. Sayan kelawan babar pisan atau sayan kelawan suwiji-wiji kenging. Rawa sampun ngriwayatake hadis sapa Al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Abu lan ngriwayatake sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud. Walafdu ta lafal hadis iku lahu kata Imam Abu Dawud. Walafdu utai lafal hadis iku lahu kata iku milike Abu Dawud. Walafdu ta lafal hadis iku lahu iku milike Imam Abu Dawud. Jadi hadis ini yang sumbernya dari Ummi Atiyah. Ummi Atiyah berkata, kami atau saya ini tidak memandang hadis apa itu ke darah itu keluar itu adalah posisinya adalah budak atau posisinya adalah kuning setelah suci. Ya, setelah suci, ya. Setelah suci ya, tidak melihat apapun apakah darah itu masih budak atau kuning setelah suci. Kalau memang posisinya itu memang darahnya itu adalah sudah tidak mengeluarkan darah. Ketika sudah tidak mengeluarkan darah atau mampet, maka harus mandi besar, mandi suci. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Abu Dawud, dan hadis ini adalah hadis yang dimiliki oleh Imam Abu Dawud. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anas lan saking Anas radhiyallahu anhu anal yahuda kanat anal yahuda satemne anal yahuda satene wong Yahudi kanat iku ana sapa Yahudi iku ida hadat iku nalikane khat sapa almar'atu sapa wong wadon fihim ing dalam Yahuda fihim dalam Yahuda berarti pira-pira wong Yahudi tak umat tabalen malih anal Yahuda satene pira-pira wong Yahudi iku kanat iku ana sapa ya iku kanat iku ana sapa Yahuda iku ida hadat nalikane ngadalaken khat sapa almar'atu sapa wong wadon fihim ing dalam Yahuda lam yuakilu mangko ora mangan ora ngumpuli ora mungkuli lam yuakiluha mongko ora ngumpuli mangan sapa Yahuda ha ing mar'ah faqala mongko ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isna'u kula sayin illan nikaha isna'u agawiya sira domir antum domir antum sira lanang akeh
domir antum kula saing saben-saben suwiji ilan nikah kejaba jima ilan nikah kejaba jima rawa sampean ngriwayatkan hadis sapa muslimun sapa Imam Muslim. Hadis yang sumbernya dari sahabat Anas bahwasanya orang-orang Yahudi apabila perempuan mereka itu mengeluarkan haid, maka orang wanita yang mengeluarkan haid itu tidak dikumpuli dalam hal makan, tidak diikutkan dalam hal makannya. Jadi di napa tradisi wong Yahudi ku nek anggar haid itu berarti padha karo dianggapnya jijik, najis, ya, tidak bersih. Maka ketika makan bersama-sama ini wanita yang haid ini tidak boleh makan bersama-sama. Kemudian Nabi Muhammad SAW kemudian bersabda, isna'u kula syai'in ila nikaha, sing mulakoni apa wae oleh kabeh nek nalika haid kecuali jima. Nek jima berarti mboten angsal, posisinya adalah haid, maka seorang perempuan dijima tidak boleh. Dikumpuli jima bersenggama mboten angsal, mereka posisinya adalah dalam keadaan haid. Nek makan minum angsal sedaya mboten napa-napa, tapi nek siji mboten angsal yaiku dikumpuli garwane nalika dalam keadaan haid mboten angsal. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Aisyah sang Aisyah radhiyallahu anha qalat ketika sapa Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ya'muruni fa attaziru. Aisyah niki ni ingsun kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ya'muru iku perintah sapa Aisyah ni ingsun fa attaziru mongko tapean sapa ingsun fa attaziru mongko tapean sapa ingsun fayubasiru mongko ngepok sapa Kanjeng Nabi ni ingsun wa ana khali utawi ingsun iku khaidun iku wong kang haid wa ana khali utawi ingsun iku khaidun iku wong kang haid. Muttafaqun alaihi ay hada utai hadis iku muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim. Hadis yang sumbernya dari Aisyah. Aisyah berkata bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu perintah kepada aku untuk melakukan tapean. Tapean itu apa? Yaitu melakukan menutup aurat lewat sarung. Istrinya sendiri Aisyah diperintahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk tapean atau menutup auratnya dengan memakai sarung. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di saat Aisyah haid kemudian dipegang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Megang biasa meremes-remes bojone, megang bojone saat haid itu boleh. Biasa boleh, gak apa-apa ya. Oke, antarane surah warukba, antarane dengkol karo udel iku sing ra oleh. Zona merah di saat haid iku apa jenenge antara dengkol karo udel. Pokoke iku pokoke. Mahalus syahwat, panggonen syahwat itu kan antara wong lanang iku antarane udel karo dengkol. Karena posisinya adalah haid tidak suci, maka baina surah warukba istimta ngalap kepena antarane udel karo dengkol di saat haid itu yang tidak boleh, mboten angsal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ibnu Abbas sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma wa ruwiyalan diriwayatkan apa hadis an Ibnu Abbas sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma maring Abbas lan Ibnu Abbas an Rasulillah sang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam filadi ing dalam yati imratahu filadi ing dalam wong yati kang jima sapa ladi imra'atahu ing bojo wadone ladi wa wa khali utawi imra'atahu khaidun iku wong kang haid, wadon kang haid. Ada suatu kasus di saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ada seorang sahabat di situ dia adalah jima
pada istrinya, jimanya wanitanya istrinya dalam keadaan haid. Qala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tasaddaqu gawe sedekah sapa, ya tasaddaqu gawe sedekah sapa rajul utawa wong lanang bidinarin kelawan sak dinar, au binisfi dinarin utawa kelawan setengah dinar. Rawa sampun ngriwayatake hadis sapa al-khamsatu sapa Imam Gangsal, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad. Wa sahahalan milang hadis sahih hadis sapa al-Hakimu sapa Imam Hakim. Wa Ibnul Qattani lan Imam Ibnul Qattan. Wa rajjaha ghairuhuma waqfahu. Wa rajjaha lan milang rajih utawa menang. Wa rajjaha ghairuhuma. Warot jakalan menangake atau milang rojeh atau milang menang sopo ghairuhuma sopo liyane Hakim lan Ibnu Qattan waqfau ing mauqufi hadis. Jadi dari kasus tersebut ada seorang sahabat di situ mengumpuli istrinya di saat haid. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, ia sedekah dengan 1 dinar atau setengah dinar. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam 5 dan disahihkan oleh Imam Hakim dan Ibnu Qattan, dan hadis ini termasuk hadis yang dimenangkan oleh Imam Hakim dan Imam Qattan sebagai hadis yang mauquf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri, saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Alaysa idza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum, muttafaqun alaihi fi hadisin tawilin. Alaysa ana ta ora ana idza hadat nalikane haid sapa almar'atu sapa wong wadon, lam tusalli iku ora kena salat sapa mar'ah. Lam tusalli iku ora kena salat sapa mar'ah, walam tasum lam ora kena poso sapa mar'ah. Walam tasum lam ora kena poso sapa mar'ah. Muttafaqun alaihi, ai hada utaiki hadis muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim. Fi hadisin ing dalam hadis tawilin kang dawa. Jadi hadis yang sumbernya dari Abi Sa'id Al-Khudri, ya berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila seorang perempuan itu haid maka tidak boleh melaksanakan sholat dan juga tidak boleh melaksanakan puasa. Ya, hadis yang disepakati oleh Imam Bukhari Muslim, namanya hadis muttafaqun alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 190 Wa ana Aisyah radhiyallahu anha qala ngendika sapa Aisyah, lama jina sarifa khittu. Qala ngendika sapa Aisyah, lama jina ing dalem semangsane teka sapa ingsun sarifa ing tanah kang mulya. Itu namanya kota Sarif. Nah kiai maknani tanah kang mulya. Di situ pada kitab khasyahnya maudhi'un fi tariqi dzaibi minal Madinah ila Makkah ala marakhila minha. Jadi kota Sarif itu suatu tempat perjalanan dari kota Madinah ke kota Mekah, namanya ada tempat namanya Sarif. Beberapa marhala atau beberapa perjalanan antara perjalanan Mekah sampai Madinah namanya Sarif. Sarifa ing dalem tanah kang mulya utawa tanah Sarif. Khittu khat sapa ingsun. Ki Aisyah ceritanya di saat perjalanan antara Mekah sampai Madinah, kemudian di antara perjalanan itu kemudian Aisyah kemudian dia khat, mengeluarkan darah khat. Faqala nabiyyu, faqala mangko jeneng ngendika sapa nabiyyu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, if ali ma yaf'alul hajju, if ali agawe ya
sira Aisyah if'ali agawe sira Aisyah ma ing perkara yaf'alu kang agawe sapa al-haju sapa wong kang haji. Sapa al-haju sapa wong kang haji gara ala tatufi angin utawa kejaba utawa angin yen to ora kena tawaf sapa sira bil baiti ing dalem Baitullah kata tadhuri sehingga suci sapa sira Aisyah. Juga kemudian Rasulullah berkata, "Hei Aisyah, kerjakan apa yang dikerjakan oleh orang yang haji, ya, kecuali di saat tawaf. Tawaf tidak boleh dalam posisi haid. Tawaf di Baitullah, di Ka'bah ya, sehingga kamu, hai Aisyah, kamu menjadi suci, haidnya sudah selesai." Berarti kalau di sini kesimpulannya di saat tawaf, di saat memang dalam keadaan haid itu di saat haid itu tidak boleh melaksanakan tawaf seperti halnya yang dilakukan oleh Aisyah dilarang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan tawaf karena beliau Aisyah ini di saat perjalanan dari Madinah ke Mekah di tanah Syarif itu mengeluarkan darah haid. Muttafaqun alaihi ay hadza utaiki hadis muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim fi hadisin ing dalam hadis tawilin kang dawa. Wa an Mu'adz bin Jabal sange Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu annahu satune Mu'adz bin Jabal iku saala iku tangklet sapa Mu'adz bin Jabal annabiya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma yakhilu li rajulin min imrati wa ya haidun mau utai apa iku yakhil iku halal li rajuli yakhilu halal iku halal li rajuli apa yakhilu iku halal apa ma li rajuli kedhe wong lanang min imraati song min imraati saking bojo wadone rajul wa ya hal utawi imraatihi haidun iku wong kang haid. Mu'adz bin Jabal tanya sama Rasulullah, "Hai Rasul, di saat seorang laki-laki itu istrinya itu haid, Rasul, apa yang diperbolehkan hai Rasul kepada seorang laki-laki?" Faqala mengkonjur jawab sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fauqal izari ma iku perkara huwa utai ma yakhilu lirrajuli mubtadae dibuang huwa utai ma yakhilu lirrajuli min imraati wa min imraati wa ya haidun iku ma iku perkara fauqal izari kang ing dalem sak dhuwure fauqal idari rizari kang saeng dalam sadure tapeh fauqal izari kang ing dalam sadure tapeh rawa sampun ngriwayatake hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud wa dha'afa lan milang dhaif sapa Abu Dawud hu ing hadis. Kemudian atas kasus itu Rasulullah ditanya oleh Mu'adz bin Jabal, Rasulullah menjawab yaitu anggota yang boleh dijamak adalah anggota yang di atas tapeh, di atas tempat persembunyian anggota perempuan di antara udel tekan dengkul. Ya, itu yang boleh, ke atasnya, ke bawahnya enggak boleh. Wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha, qala ketika sapa Ummi Salamah, kanatin nufasa'u taqudu ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da nifasiya arba'ina yauman. Kanat ana sapa annufasau sapa pira-pira wadon kang nifas. Pira-pira wadon kang nifas iku tak udu iku lungguh sapa annufasa. Ala ahdin Nabi ing atase mangsane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da nifasiya ing dalem sakbate ba'dane nifase nufasa. Arba'ina ing dalem 40 apane yauman dinane. Arba'ina ing dalem 40 apane yoman dinane. Rawa sampun ngriwayataken hadis sapa al-khamsatu Imam Gangsal innal ilan Nasa'i kejaba Imam Nasa'i. Walafdu talafal hadis iki walafdu talafal hadis iku li Abi Dawud iku milike Imam Abi Dawud. Jadi hadis yang sumbernya dari Ummi Salamah bahwasanya di saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang-orang perempuan yang mengeluarkan hadis nifas zamannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam
setelah selesainya mengeluarkan darah nifas itu adalah masanya adalah 40 hari. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam 5, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Imam Ibnu Majah, Ahmad kecuali Imam Nasai, dan hadis ini adalah hadisnya Imam Abi Dawud, miliknya Imam Abi Dawud. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 1 swidak kali wa fil lafdin lahu. Wa fil lafdin iku tetep ing dalem siji lafal lahu maring Abi Dawud walam ya'murhan nabiyyu walam ya'mur walam ya'mur hale ora perintah ha ing wadon sapa annabiyyu sapa annabi muayyan nabi sapa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqadai salatin nifasi kelawan ngadani wadon biqadai salatin nifasi kelawan ngadani wadon kang nifas wasakha halan milang sahih hadis sebal hakim sapa Imam Hakim. Dari hadis yang miliknya Imam Abu Dawud bahwasanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tidak memerintahkan seorang perempuan di mana untuk mengkadani sholat wanita yang nifas. Jadi wanita yang nifas, mergo ngetokake darah nifas, iki apa jenenge tidak diperintahkan untuk ngadani sholate wadon kang nifas. Hadis ini adalah hadis yang disahihkan oleh Imam Hakim. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ya na'budu wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wal mu'minina amin. Demikian mengaji kitab Bulughul Maram Babul Haidi, bab haid sampai selesai dari halaman 149 sampai yaitu hadis nomor 149 sampai hadis nomor 162. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.